Piro? Kula umure 117. Kok isih tengen kupinge? Kula mripat ya mboten ciri, kuping nggih mboten budhek. Mame napa niku? Kula mame biasa nek ning kalih madang men mboten mesti 5 dina kula madang pun tenan napa-napa pun mboten pola. Oh, ngeten nggih. Yetos Mas kula ramong gono. Ora pengen sugih. Piring janji paringi waras slamet. Oh niku mawon nggih. Nggih. Ora kepengin sugih, Ah, mboten. diparingi waras slamet. Nggih. Niku pun kula anggap sugih nggih to. Nggih, nggih. Ah nggih ajeng sugih niku nek lara-lara ya padha wae Mas, Napa? wong urip teng alam donya niku mung sepisan to Mas. Nggih. Janji mboten teko. Mboten anu pikirane niku nggih gawe encer senajan ra duwe ning nek paling waras slamet iso nyandang madang sono tepi kelurang. Nggih, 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 nggih. Nggih mboten. Nggih, bener. Ning nek wong teko kancane setan. Nek wong Nek wong mboten teko setan ra doyan. demit ora ndulit. Ah ngoten niku. Setan ora doyan. Walah, walah, walah. 117 Mbah sinten asmane? Kula namine Suparni. Suparni desa pundi mriki? Niki Sadang. Sadang, Nggih, Kecamatan. Kecamatan Nanggulan. Oh, Nanggulan. Pak. Kabupaten Wates. Nggih. Dongak-dongake. Nggih, nggih. Nggih, mangke selamat. Wong urip teng alam donya janji mboten pekok. Baju mboten pekok nggih. Nggih, pokoke pikir niku dinggo gawe etel. Etel Ora niku go duwe gampang ning- ngono. Nggih. Nggih. Ngger paringi paras slamet iso nyandang iso madang nek tepi kelumrang. Nggih, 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 bener, bener. Dadi sing penting pikiran ora sangrangsang. Nggih, nggih, nggih. Trimo ing pandung, Nggih, nggih, nggih. bersyukur. Nggih. Wong Ora nek jalan kono kok. kula ndung para sak dinten-dintene mesti diparingi mboten ketang keting. Nek kok trimane sing kurang. Kurang. Leres, Gitu. leres. Leres. Nggih pun kula didongak-dongake tak nyuwun pamit, tak terus ke lampah. Nggih, akan sugeng Nggih. pun. Nggih, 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 nggih. Sugeng. Turun nggih. Nggih.